Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil ghari muhajjalin al-tahirin gammin fi abdi walilatina ghalabat fiatan gazaratan bihnillah wallahu ma'asabirin. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Wa qala aidan ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهم وقال أيضا للولد على الوالد ثلاثة حقوق أن يحسن اسمه أن يزوجه إذا
sadra ayu allimahu alkitab alkitab ay alquran. Waqala aidan idza madabnu adam ingqada'a amaluhu illa min thalathin shadaqatin jariyah aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladun shalihin yad'ula amma ba'd. Hadratal muhtaramin wal mukarramin para alim ulama para kiai alladzina hum warasatul anbiya ingkang tansah kula ta'zimi kula hormati. Ngarsanipun pengasuh pondok pesantren Al Falah, ngarsanipun Rama Kiai Haji Ali Mas'ad ingkang tansah kita lan kula pribadi ta'zimi kula hormati. Ngarsanipun sedaya para kiai ing kebareng somo rawuh ingkang tansah kula ta'zimi keluarga besar Ranting wonten ing Ranting Banjar Anyar. Ngarsanipun Dewan Suriah Tanfidiyah Ibu Muslimat Fatayat GP Amsor Banser serta rekan-rekan kita Ibnu IPB NU yang saya cintai dan yang saya banggakan. Ingkang tansah kula hormati kula kangdimi kula rega besar pemerintahan desa Banjar Anyar ngarsanipun kula rega besar pemerintahan desa pejabat setempat yang terhormat ingkang ngemban amanah dari masyarakat agar membuat kebijakan yang bermanfaat menuju masyarakat Banjar Anyar yang bermartabat agar masyarakat Banjar Anyar bisa selamat dunia dan Allahumma amin. Yang saya hormati keluarga besar Subil Bet yang kentang sakulu hormati Sohibul Hajah khususul khusus adekku sayang adekku lanang Dek Mahesa nge Lubadul Fikri, semoga jadi anak yang saleh, anak sing alim, ya ahli ibadah, ya ahli ilmu. Allahumma amin. Lan sedaya para kanca-kanca santri, santriwan, santriwati, wali santri ingkang tansah kula hormati Bapak Haji, Ibu Haja lan calon haji, calon haja. Allahumma amin. Rahimakumullah. Monggo kita bersama sareng-sareng menegung kucing ngerso dalam Allah subhanahu wa ta'ala biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Salawat salam tercurah kepada baginda kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan syafaat pertolongan bincang wonten yaumil qiyamah. Allahumma amin. Alhamdulillah malih Pak Bu, nyatane masyarakat Banjar Anyar dusun ceng ceng njok jenengan nyatane dibuka manah karo Gusti Allah. Wong jam-jam ayah wene ra enake copot kerudung karo nyetel kipas angin nata bantal karo nonton Ikatan Cinta. Gena bangge langge ning nyatane panjenengan buka manah noto manah kita sedaya nderek-nderek ndonga mergane Kanjeng Rasul dawuh sapa bae sing kepengin ditulungi karo Gusti Allah kon padha seneng nulungi sepadha-padha ning menungsa terutama sedulure apa maning tangga tepat
krone wong nulungi ora kemutu kelawan banda dunya ono banda dunya ya alhamdulillah wong nyatani bubar corona akeh wong pada mantu akeh wong pada nyunati akeh wong pada barang wong nyatani arep teka nyatani orang nana sing di gawah umpamane ora tekar sengaja ora teka isi nek kepethuk karo wong ngene nggih lan jenenge wong bantu ora kemutu banda dunya ana banda dunya engko bantu ya alhamdulillah ewondene ora ana urung ana derek-derek ndungo derek-derek ziyadah doa mulane pada malam hari ini kita disuni pendonganipun untuk de maesa lubatul fikri mugi tatos lare ingkang saleh ingkang alim ahli kesainan ahli ilmu ahli swarga amin Allahumma bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah. Lil walid 3 hukum anak kula dema desa lare-lare Banjar Anyar dusun Cengkrak. Kue maring wong tua ada 3 hak. Karena hak maka hak kena dituntut maring wong tua. Apabila dari 3 ini wong tua ora aweh kewajibane wong tua maring anak, haknya anak terhadap orang tua. Yang pertama adalah ayyuhassina ismahu. Berilah nama anak-anak nama yang baik. Let pitung dinane laire bocah sisan dijenengi selametan ke tangga teparo anakku wis lair bocoku wis bab badan bocok nezing lana nge anaknya lahir bayi pitung dina diberi nama-nama yang baik nama adalah doa mulane calon-calon ayah kudu paham terutama lare-lare nyatane ngaji teng pondok pesantren al falang ngerti karo ilmune Kanjeng Rasul kita terapkan dalam kehidupan sehari-hari. Wong-wong zaman kuna jenenge anak kan kur sebatas netuk nadinane karo pasarane. Dina pitu pasaran 5 anak dina Senin anak dina Selasa lan sapanunggalane dinane dina Selasa bocah dilalah laire dina Selasa kon delalah ya atruke pasarane pon Selasa karo pon Selasa pon anak lair Selasa pon biasane dijenengi iya anak lahir Selasa Kliwon dijenengi Sawon, anak lahir Setupang dijenengi Tuwing. Lha kena Mas ya kena bae wong jeneng bocah. Cumane bocah kok modele kaya jaman kuna mung ngethuk nadina karo pasarane kok kayong kurang apa ya? Kurang wibawa. Ya boleh-boleh saja tapi kurang berarti. Ya ndak masalah wo bocah lere Selasa pun jenenge sapon bae sapon. Tuwing bae setu paing ora apa-apa ora masalah cuma bocah mongko sekolahe pinter, ngajine rajin, salate mempeng
dadi pejabat tinggi nang Banyumas nang Soka raja pamaning nang Purba Lingga dadi pejabat dadi PNS dadi pejabat tinggi dadi wong agung acara gede nang alun-alun bupati jenenge dijenengi Tuwi. Sambutan selanjutnya Bapak Bupati Tuwi. Ya ora apa-apa, cuma kan akan lebih nopo. Sing jenenge nama anak satu adalah doa dari orang tua. Nomor dua, sing jenenge jeneng bocah kuwi nggawa mental. Sing jenenge bocah nama anak nama nggawa mentale bocah. Kenapa? Karena nama itulah yang akan dipanggil dina-dina nang tangga teparo nang kanca batire maring bocah tersebut. Mulane nama nggawa mental. Siji jenenge bocah sebagai simbol doa orang tua kepada anaknya. Mas, apa jenenge bocah kudu nganggo bahasa Arab? Ya ora kudu bahasa Arab. Contone Dek Mahesa. Mahesa ketambahan nembe bahasa Arab Lubatul Fikri. Niki Mahesa tembung Jawa. Mahesa pirang-pirang makna cara bahasa Jawa terserah nganggo bahasa Jawa ya kena nganggo bahasa Jepang sekalian. Ya kena anggo bahasa Cina ora apa-apa. Cina apa ngerti bahasa Cina ngerti. Contone bahasa Cina cing cing. Cing cing ya kebanjiran cing cing. Iki bahasa Cina nek wong kebanjiran cing cing. Bahasa Cina nek wong seneng sedekah sang cung. Iki bahasa Cina nek wong aweh. Nggih, siji nek cara kitab tafsir niki lare-lare santri ngertos nek cara kitab tafsir jenengi bocah ana aturane nopo mas nek anak lanang nama depane bocah lanang kalau bisa melu nama depane nama dari ibune kowe nek anak lanang. Lanek anak wadon sewalike anak wadon nama depan anak perempuan kalau bisa dicomot diambil dari nama depan dari ayahnya. Niki nek cara kitab tafsir seperti itu aturane. Kenapa rata-rata di antara kita aku dan kamu kan jadinya kita. Rata-rata di antara kita anak lanang manute maring ibu. Bune anak wadon manute maring bapake. Lho kok bisa ngapunten nek ana wong wadon ora bener utawa urung bener nalikane awan-awan motoran bonceng telu disawang kaya terong terongan duwe awak tapi ora di jaga aurate ora ditutupi sing pertama kenang dosane adalah bapake nganti mengko anak wadone bojo sing pertama tugas dadi wali nikah adalah bapake mulane calon ayah calon bapak nek njenengan ngesuk duwe anak wadon anak perempuan aja mung seneng diundang ayah, aja mung seneng diundang bapak, aja mung seneng diundang papi. Di balik anak kecil anak gadis undang maring bapak, ayah, papi, papa. Wah, nang Sokaraja nganggo papa. Nang Sokaraja papa mama gedang. Ya Allah. Nggih, masya Allah keterpanganane gedhong eko ya. Papa mama. Aja mung seneng diundang papa, aja mung seneng diundang papi, papa dan sebagainya. Di balik anak gadis ngundang bapak, ayah, papa, seorang ayah memikul tanggung jawab besar terhadap anak perempuane. Bapak arep oli ganjaran kang anak wadon swarga bisa, arep oli neraka mergane anak wadon ya juga bisa. Bisa tergantung didikane bapak maring anak wadone. Mulane nduk, Dek, sayang perhatikan. Seorang perempuan larang regane. Wong wadon larang
karena wong terlarang regane aja gelem mung dituku dengan kata-kata I love you. Rata-rata diantara kita wong watu ngomong de I love you langsung umat lenjeh. De I love you, makasih. Ya Allah. Aja ya, aja mung gelem dituku karo I love you. Jeng Nabi sing dawuh al-mar'atu imadul bilad ida saluhat saluhal bilad fa ida fasadat fasadal bilad. Perempuan adalah tiang-tiang negara. Tiang niki penyangga-penyangga negara. Wong wadon perempuan, anak gadis perempuan, perawan-perawan adalah tiang negara. Nek bagus wong wadon nek bagus negara nih, nek remuk wong watu nih yuha mbruk negara nih. Kok bisa mas? Iya, karena perempuan adalah calon ibu dan ibu adalah sekolah pertama, pendidik pertama bagi anak-anak. Anak-anak itu siapa? Anak-anak adalah subhanul yaum rijalul ghad, pemuda-pemudi. Anak-anak hari ini adalah pemimpin di masa yang akan datang. Ketone bocah cilik ora duwe power, ketone bocah ora duwe ora bisa ngapa-ngapa ketone, tapi lihatlah 20 tahun ke depan, pemegang Purbalingga, pemegang Sokaraja, pemegang Banyumas, 20 tahun ke depan niki lare-lare niki. Allahumma amin. Ketone bocah 5 tahun, 7 tahun, 10 tahun ora bisa ngapa-ngapa siki, tapi begitu sekolah pinter ngajini mempeng teng pondok pesantren Al Falah diwundang kalimbah yai perkara agama nih teng sekolah umpama teng formale nopo kampuse diwulang kelawan para dosen dosen nih dadi wong pinter 20 tahun ke depan pemegang Banyumas, 20 tahun ngar pemegang Purbalingga. Ini anak-anak kita hari ini, ada yang dari Banjaranyar besok ono sing dadi bupati, ana sing dadi menteri, ana sing dadi pejabat tinggi. Tapi jelas dari Banjaranyar terutama dusun Jenggot. Dukuh Jenggot nggih, Dukuh Jenggot, jelas dari Dukuh Jenggot lare-lare pejabat tinggi besok sing ngerti Quran, sing paham Quran. Amin Allahumma. Mulane wong wadon regane larang, aja mung gelem dituku dengan kata-kata gombel, kata-kata I love you. Begitu sayang. Iya, udah ngomong deh I love you masa langsung lenjeku kumat aja. Makanya kan mau ngelanang nopo rodo gombel karo sampean, langsung katakan dengan tegas aja, langsung lemeh gereng ngomong I love you. Alah jan-jan aja nek ana wong lanang dek aku sayang kowe, I love you, aku cinta kowe, jawab dengan tegas, jawab dengan tegas. Mas apa dek, kowe sayang karo aku? Sayang. Cinta karo aku? Cinta. Temenan apa ora? Cius mi apa? Temenan apa ora? Ya temenan. Nek pancen temenan sampean sayang karo aku, buktikan merahmu. Dengan cara apa? Saya tidak butuh paket bunga yang gede, nyong ora butuh coklat sing gede, ora butuh mu apa, nyong kur butuh BPKB. Apa BPKB? BPKB mas, apa itu deh BPKB? Katakan dengan tegas, saya cuma butuh BPKB, BPKB buku pernikahan kita berdua. No, leres bu? Ya tidak ada kata-kata pacaran sebelum pernikahan, orang anak kata uwu-uwuan sebelum pernikahan. Shalu ala Muhammad. Iya mulane wong lanang regane, wong wadon regane larang. Lho niki mase, tapi nyong urung sanggup lho, sing jenenge bojoke gampang, wong bojoke syaratne namung kalih. Kalih sinten? Kula ngenapa tali pengantin anyar koyong kula kan matur mas pengantin teneng saman kayong penak temen ke bojone calonnya ayu banget dan pripun ini mas anu mas ulin sing penting yakin bismillah jere kupi nang engkau dengan bismillah. Tapi ini nyong beda
kupinang kau dengan bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Lo kok doa tidur? Iya, karena memilikimu hanya sebatas mimpi. Iya. Satu, memberi nama anak nama yang baik karena nama adalah doa. Ngapunten kula niki ning lare-lare santri ngertos. Nate kula nggih teng Jawa Timur teng SPBU. Kula ndelala sik ngopi niku bato magrib, kula ndelala diparaki karo tiang. Assalamualaikum Mas Ulin. Waalaikumsalam. Kok kenal kali kula Mas? Nggih ngertos saking pundi YouTube. Pangling kali kula mboten nggih mboten pangling. Mas Ulin nggih. Jenengan sinten? Kula takon jenengan sinten? Mrikane jawab, ngapunten, bet. Kula nderek nepangaken, nggih, nderek kenalan, nggih. Jenenge kula Muhammad Farji. Takon lare-lare santri, Farji kanu apa? Lamin. Apa? Lamin. Muhammad Farji. Muhammade sae, Mas. Farji ini sing orang muati. Mulane ora kabeh basa arep kenenggo jeneng bocah. Ora kabeh basa arep kenenggo jeneng bocah. Jenenge bebahasa, ana basa Inggris. Basa Inggris ya ana sing artine apik, ana sing artine ora apik. Basa Cina, basa jenenge bebahasa, ana sing artine apik, ana sing artine ora apik. Bahasa termasuk bahasa Arab, ana sing artine apik, ana sing artine ora apik. Ora kabeh basa Arab mula jenenge bocah jeneng sapa lanang dijenengi nak kaya Quran. Lah nyutuk mundhut nang Quran bae Mas Ulin sapa Abu Lahab. Yo ora kabeh-kabeh kan nggo jeneng bocah mboten. Maka pengin barokah para kiai tanglet kali Mbah Yai Ali, tanglet kali para kiai. Napa niki Mbah Yai jenenge? Lho, dikasih nama satu men kebarokahan nama itu, yang kedua kebarokan para ngalim para kiai. Allahumma amin. Satu, diberi nama, nama yang baik. Nomor dua, ayyuzawijahu idza adrak, nikahake bocah kalamun bocah wis nemu jodoh. Wajib nek bocah wadon wis disamper nang sing calon pengantin, calon bojo, calon nembe PDKT wis disamper sore-sore, yundo yu yang aduh maring ngendi, maring kono alun-alun Banyumas, maring alun-alun Purba Lingga. Ya Allah, kira-kira bocah wis dela-dela disamper nang sing lanang anak watone panjenengan, maka wong tua wajib jagongaken maring bocah krok jagong. Kok nganti anak apa-apa wong tua membiarkan anaknya dalam kemaksiatan, ngati-hati wong tua kebo gupak ngambah alang-alang. Wong tua orang ngerti apa-apa nih, tapi wong tua tenang melu dosane. Dosane wong tua apa? Membiarkan anaknya dalam jurang kemaksiatan. Nganti anak wong wadon soleh mendosol nembe waleh. Kui gara-gara apa? Gara-gara wong tua membiarkan anaknya dalam jurang kemaksiatan. Ono wong lanang wadon PDKT boncengan, Masya Allah, Melayu kebot sing wadon nang buri, sing lanang nang ngarep. Ya Allah, motoran Melayu 20 sing wadon cekelan pundake sing lanang, Melayu 40 mudun cekelan dada, Melayu sewidak cekelan weteng, Melayu satu sing batun cekelan kunci kontak motor Melayu dipakai ceklek. Halo, enggak usah traveling deh. Ye, coba nih ge. Ono anak wadon anak lanang semodele kaya ngono, wong tua wajib jagongaken bocah sakarone. Mergane nek nganti anak apa-apa wong tua kok meneng bae, wong tua kok membiarkannya, moko bocah anak apa-apa pun yang terjadi dosane anak, wong tua kelebetan dosane. Ora mangan nangkane tapi gabul pulute. Orang ngerti apa-apa nih, orang ngerti apa-apa
nih, tapi wong tua kenang-kenang dosane anak. Na'udzubillahi min. Maka men wong tua ora kenang dosane, carane kepriwe Mas? Carane bocah lanang wadon dijagong nagrok, kaya kepriwe urusane, kepriwe urusane, ge? Jagong dijagong na pada senenge, insyaallah pada senenge. Ya wis, ayo. Ayo. Tidak ada kalimat yang indah selainku pinang engkau dengan bismillah qabiltu, saya terima nikahnya A binti B dengan mas kawin seperangkat alat sholat dibayar utang sah. Sekalipun mahari utang nikahnya tetap sah. Wong waton sing apik, wong waton sing paling murah mahari dalam rangka orang membebani calon-calon suami yang akan meminang kamu. Dan suami yang baik adalah suami yang tidak merendahkan harga diri seorang perempuan. Seberapa wong lanang regani wong waton, disitulah letak harga dirimu yang sesungguhnya. Bisa jadi dikatakan wong waton istri yang baik adalah istri yang bisa dan mau diajak hidup sengsara, diajak hidup rekasa. Wong waton sing apik. Tapi suami yang baik adalah suami yang tidak akan pernah rela istrinya dan keluarganya dalam hidup yang sengsara. Gini bongi? Iya. Artinya sama-sama bertanggung jawab dalam keluarga. Ben mulia dunia ne mulia akhir. Nomor telu, haknya anak. Dek Mahesa, kaki ulin. Ini kaki di dalam kaki. Laisa. Apa tugasnya wong tua marin anak? Ayu allimahu alkitab, alkitab ae alquran. Mulang. Tugasnya wong tua marin anak pertama, mulang. Mulang apa? Quran. Minimal nek pancen jenengan ora percaya diri mulang bocah, minimal suratul Fatihah. Bayi nang gendrongan lagi imut-imute kados kula. Cere lagi amit-amite cere. Lagi imut-imute bocah nang gendrongan, wong tua wis mulai reneng-reneng Fatihah. Bocah mongko menginjak setahun rong tahun, bocah diulang Fatihah. Min bocah biasa Fatihah, ngerti Fatihah, apal Fatihah. Engko mongko bocah ngerti Fatihah, bocah mongko mukallaf dan mumayyiz nglakoni sing wujude akil balik, maka bocah nglakoni muslim yang baik. Kewajiban muslim yang baik napa? Salat 5 waktu, salat 5 waktu. Fatihah dibaca ping pitulas sedina sewengi, kue nembe sing wajib Fatihah ping pitulas. Iya, siapa bae? Subuh Fatihah pindro, duhur Fatihah ping papat, nasar Fatihah ping papat, maghrib Fatihah ping telu, nisab Fatihah ping kue nembe sing wajib di dalam sholate. Urung bocah senang sembahyang sunnah qobliyah ba'diyah, senang sembahyang duha Fatihah maning, senang sembahyang tahajud Fatihah maning, kirim donga Fatihah maning. Coba selama bocah lesane basah gara-gara maca Fatihah, ajaran kang wong tua, wong tua besok nang alam kubur mengalir ganjaran sing terus mpulur ora pedot-pedot barokah ilmune manfaat. Mulane wong tua aja pelit-pelit mulang agama terutama Quran maring anak. Ewon dene Mas, kula nang sawah wis repot, kula pedagang nang pasar repot, ora kuper mulang bocah. Tugas orang tua selanjutnya adalah nitipaken bocah maring TPK, maring madrasah, syukur-syukur teng pondok pesantren. Termasuk sunai Kanjeng Nabi. Nopo Mas? Kanjeng Nabi niku duwe putu, kagungan putu yang namanya Hasan, yang namanya Husain. Putune Nabi namanya Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain. Niku Kanjeng Nabi dahu karo sahabat namanya sahabat Zaid. Zaid nggih ya Rasul. Kae nyong duwe putu Hasan karo Husain. Nggih. Putuku diwulang Quran Zaid.
wong sahabat ewu karo Kanjeng Nabi, ya Rasul kula niki mboten percaya diri mulang wayah panjenengan perkara Quran. Lha ngapa ora percaya diri? Nggih, wong nyatanipun Quran mudune teng jenengan, Quran mandhape teng jenengan. Masa kula sing kon mulang Quran wayahe panjenengan Hasan Husain kula riko. Zaid, pancen sing jenenge Quran mudune saka saking Allah lantaran Jibril maring aku. Quran mudune maring aku, terminal yo aku iki sing ngerti Quran mudune maring aku. Tapi kowe tak ulang Quran, putuku tak pasrah nakaro kowe binti ulang Quran. Nek putuku diulang nang kowe nang seliramu Zaid, atiku luwih marem. Dadi nitipaken lare maring para kiai ya termasuk sunnah Kanjeng Nabi, sunnah Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana Rasulullah nitipaken putwayahe yang namanya Hasan Husain kepada sahabat yang ahli Quran yang namanya sahabat Zaid. Niki termasuk sunnah Kanjeng Rasul. Ingkang romo nitipaken lare yang namanya Dek Mahesa kepada Mbah Yai Ali. Mugi-mugi tambah barokah, lare soleh manfaat barokah. Amin Allahumma ya Rabbal. Fadkuruni adzkurukum washkuruni wa la tadhkurun khairul Yeah.
ala Nabi Muhammad. Yang namanya pengin tambah bahagia, resep bahagia asli ini adalah urusah patia duhur meneru harapan yang tinggi. Kenapa harapan yang tinggi tapi ekspektasi tidak sesuai dengan realita yang terjadi? Sakitnya tuh di sini. Wong kue gede kecewa nih mergane apa? Mergane terlalu duhur harapan angen-angen nih. Anggone duwe karep muluk-muluk, duwe karep duhur banget, untung ora kesemplung motor mabur. Wong kue lara atine, gede kecewa nih mergane apa? Anggone duwe karep punya keinginan terlalu tinggi. Maka Ibnu Athaillah Syakran dari dalam Al-Hikamnya mengatakan, kunci bahagia semakin kecil yang membuat kita bahagia, potensi kecewa juga semakin kecil. Tapi semakin tinggi yang membuat kita bahagia, semakin tinggi angan-angan kita, semakin dhuwur karepe kula jenengan, maka potensi kecewa juga semakin gede sesuai. Maka nuwun sewu, wong kowe gede kecewane mergane apa mau, gede harapane. Ketika harapan tidak sesuai dengan apa yang diinginkan, apa yang terjadi? Larane sakitnya tuh di sini. Contoh. Anak kebutuhan, anak kepenginan. Kabeh menungsa dicukupi kebutuhane, beda karo kepenginan. Kebutuhan butuhe wong lanang niki, mas-mas. Jenengan nek umure wis mulai umur selawe, seantara selawe tekan 30 wis beda nalikane si umur 20, umur 17. Karepe emosine berbeda. Karepe bujang-bujang umur selawe sampai 30, kebutuhane kan bojo. Bojo sing kepriwe kebutuhane? Butuhe wong lanang bojo sing kepriwe? Siji, wadon. Siji nomor loro urip. Ya, ur. Nomor telu ngibadahe sing apik, minimal ya apik, ora mutu sing luar biasa banget mboten kemutu. Minimal ya sing sesuai dengan apa sing diperintah dilakoni. Minimal salat fardune mantep, minimal salat fardune mantep. Kemudian taat karo wong lanang, niki kebutuhan. Beda karo kepenginan. Kebutuhane wong lanang siji bojo, bojo sing kepriwe? Wadon, urip. Ya wadon ya kudune ya siki arep wadon nang ora urip ya nggo ngapa ya? Ya wadon urip ngibadah ya minimal perintah dilakoni ya sing dilarang diadohi, kemudian karo wong lanang sing taat, sing bekti, sing manut bisa ngimbangi wong lanang. Ini kebutuhan. Beda karo kepenginan. Kepenginane wong lanang atau sekulo bojo single priwe, kepenginan single priwe, siji pipine gemoy, ini kan kepenginan. Nomor loro mripate sipit. Nomor telu alisan jelantir kaya kelabang. Nomor papate bathuke amba. Nomor limane irunge bangir. Nomor selanjutnya sing melong-melong skin keran sikung sikin ini bora gelem kalah karo putune temenan. Putune tuk apa nok, tuk apa nduk, tuk apa putu, tumbas niki, tumbas scarlet. Nini malah tuku sunlet. Ora gelem kalah, ya Allah. Nggih, niki ini kepenginan. Maka menungsa lirkat dia upamane kaya gunung tanpa tutugan. Gunung dhuwur kaya ngapa nang Banyumas, nang Pemalang, nang Purbalingga, nang Tegal, Gunung Slamet. Gunung dhuwur kaya ngapa Gunung Slamet? Kula jenengan ngerti ada titik puncak Gunung Slamet, ana titik tertinggine. Gunung segunung-gunungan, kabeh gunung ana titik tertinggine. Gunung Merapi, Gunung Merbabu, Gunung Sindara, Gunung Sumbing, Gunung Prau, Gunung Slamet, kabeh gunung ana titik tertinggine termasuk Gunung Tugel. Gunung Tugel ana titik tertinggine. Kabeh gunung ana titik tertinggine, kabeh gunung. Malam guyu.
Napa bu? Gunung napa? Jenengan oleh mikir anu apa? Gunung. Kabeh gunung tapi manusia seperti ibarat gunung sing ora ana pucuke. Duwe siji kepengin loro, duwe loro kepengin telu, duwe telu kepengin papat. Mangga dituruti ora ana rampunge. Mulane menungsa teng negani ad-dunya maluman la malalahu. Dunya niki bandane wong sing ora duwe banda. Lho kok bisa bayi ceprut kang wetenge beyong lahir muda ora nganggo apa-apa, selai kain ora nganggo, bayi lahir ora nganggo apa-apa, muda ora nganggo apa-apa, ora ngerti apa-apa, ora bisa apa-apa, ora paham apa-apa, tapi Allah memberikan isyarat bayi lahir tangane genggam. Ini simbol dari Allah. Begitu bocah lahir nang alam dunya gede nang sokaraja dunya karepe digegem di genggaman manusia, sokaraja karepe digegem getuk karepe di ya. Usaha maksud usaha getuk usaha apa kan nang genggaman manusia digenggam dunia karepe digenggam oleh manusia, tapi dereke ora sadar barang mati tangane udar. Siji satu driji langkah sing mingkup langkah sing gegem wong mati orang genggam ana wong mati genggam nang sokaraja sing adusi kuatir dijotosi. Maka Allah memberikan simbol mati tangane udar. Langasin digawa banda ditumpuk-tumpuk yang namanya harta ada tiga macam. Satu, harta yang dimakan mundet di kotoran. Nomor dua, harta sing ditumpuk-tumpuk datine tanah, datine lemak kabeh mung dadi warisan gede ning go rebutan keturunan. Sing nomor tiga, banda sing digawa mati. Makanya saya ditanya Mas Ulin, apa enggak nih duit digawa mati? Ya digawa mati. Apa hari itu digawa mati? Ini cara boleh digawa mati. Carane kepriwe? Carane lah, takon carane. Ben duit digawa mati, harta digawa mati, carane anak. Nah, kenapa carane? Carane dituker. Duit rupiah nang Malaysia ora payu. Duit ringgit nang Sokaraja ora kena nggo tuku. Bisane ringgit kena nggo tuku, carane dituker. Ringgit payu nang Sokaraja kudune nganggo rupiah, ditukar rupiah pada bae karo ngamal kula jenengan, pada bae karo duit. Duit kita cari digawa mati saged. Carane kepriwe? Carane nganggo mata uang akhirat nopo? Amal jariah, sedekah jariah, ngilmu sing manfaat. Amin Allahumma. Amin. Nggih. Nego, maka kulun jenengan dunya kabeh bakale ditinggal nang alam dunya kecuali harta yang kita tukarkan dengan amal-amal soleh kados acaran dalu menika. Amin Allahumma ya Rabbal. Niki ini simbol saking Gusti Allah, dheweke ora sadar bareng mati kulun jenengan mesti tangane udar. Mulane nopo kunci bahagia, semakin tinggi angan-angan kita maka hati-hati potensi kecewa juga semakin besar. Tapi semakin kecil harapan kita, semakin kecil potensi bahagia kita, potensi kecewa juga semakin kecil. Wong kowe gede kecewane mergane terlalu tinggi besar harapane. Lebih cerdas mana wong sing bisa menikmati hidupnya dengan sebentar subuh dengan secangkir kopi karo jarum 76 kretek bar kepungan mumbengi sana pahpo 76 kretek dinikmati, 76 kretek karo kopi secangkir bar subuh menikmati. Ya Allah, lebih bagaimana dengan orang sing bisa bahagia kudu ngenteni dadi bupati, kudu ngenteni dadi camat, kudu ngenteni dadi mandor, kudu ngenteni dadi pejabat tinggi. Dengan orang yang hanya dengan secangkir kopi setiap bakdo subuh kemudian karo udut 76 kretek lewian kepungan tapi dheweke bahagia karo udut pahpo karo ngopi karo si Iran uripe ayam poh rumongso aman tunungi rasa tandae sabar
narimo najan pas-pasan kabeh tinati saking pangeran poh kabeh tinati saking pangeran kelawan konco dulur lan tangga kang padha rukun aja sia eko sunae rasul kang mulya Nabi Muhammad manutan kita Nabi Muhammad manutan kita ya Rasulullah dibanding penyakit pelit, dibanding penyakit bakhil, dibanding penyakit betitin kayak upil budanin. Kue penyakit sing paling bahaya adalah penyakit orang anak syukure. Cara bahasa kita tamak, tamak orang anak rasa syukure karo Gusti Allah. Contoh, wong kue bisa nih diarani pelit kan mergane anak kepentingan. Mulane wong kae dicap lek, dicap medhit karena kita punya kepentingan. Contoh, ana wong sugih, dua orang kaya. Sing pertama wong sugih sing kula jenengan ora kenal, karo wong sugih yang kita kenal minimal tanggane dhewek. Tapi rata-rata sing dicap pelit malah wong sugih yang kita kenal tanggane. Wong sing sugih yang kita tidak kenal satu pun ora dicap
medit, ora dicap pelit. Contoh, wong sugi misal Pak Abu Rizal Bakri bandane kenanggo bendung lumpur lap pitu. Misal kita tidak ngecap Pak Soeharto, Pak Joko Widodo, Pak Abu Rizal Bakri, Pak Tano dan sebagainya. Wonge pelit mboten wonten. Kenapa? Mergane Pak Pontening Sokaraja tidak punya kepentingan kepada Pak Haritano, kepada Pak Joko Widodo, kepada Pak Susilo Bambang Yudho Yono. Kenapa masyarakat Banjaranyar terutama Dukuh Jenggot jenengan satu pun orang ana sing ngecap Pak Soeharto wonge pelit, piyayine pelit, ngecap Pak Joko Widodo piyayine pelit mboten wonten. Kenapa? Karena kita tidak menaruh harapan diwehi nang Pak Joko Widodo, teng Pak Soeharto almarhum atau keluargane. Sedangkan tetangga kita tanggane dewek, kita cap medit pelit kumet. Mergane apa? Kita punya harapan diwehi nang tanggane, kita punya kepentingan diwehi. Mulane napa rasa kecewa terjadi? Mergane kita punya harapan yang muluk-muluk, tapi harapan yang terjadi tidak sesuai ekspektasi, tidak sesuai dengan realita yang terjadi. Lara atine. Maka awal dari kalimat pelit adalah kalimat tamak. Orana harus rasa syukure karo pandume Gusti. Maka yang pertama dicontohkan, yang pertama adalah asyukru ala nikmat, kon pada ayuh alon-alon seneng syukur nikmate Gusti Allah. Allahumma amin. Yen pada syukur urip bakale makmur, makmur ning dunyo nganti teko alam kubur. Yen padha syukur urip bakale makmur, rizki sembulur berkah kelawan umur. Apa kowe ra krasa nikmat kang wis mbok tampa? Iki kabeh paring apa kowe ra krasa nikmat kang saben dina disyukuri? Kabeh iki saka Gusti. Napa lagi nih? Terminal mas kenangan ku orang belakangan aku ngelalekin. Kape syukur perikusti ditake kewajiban nih nampak mulia ono dunia lan akhirat. We'll be right back.
ngelakoni kewajibane makmur dunyo nanggato akhire. Miliki ora menungso seperti gunung yang tidak ada ujungnya. Duwe siji kepengin loro, duwe loro kepengin telu, duwe telu kepengin papat. Mengguat ditulut turuti menungso ora nana rampung rampunge. Wis duwe pit kepengin motor, wis duwe motor kepengin roda telu becak. Duwe roda telu kepengin sing ana mesine tuku tosa. Duwe roda telu kurang siji rodane gerem napapat mobil. Wis duwe pit kepengin motor, duwe motor kepengin tosa, duwe tosa kepengin roda papat mobil, duwe mobil kurang cepet tuku ambulan. Takoni karo tanggane, dene rek tuku ambulan men cepet. Kendaraan darurat. Lah dituruti menungsa orang nana ramungi. Maka Kanjeng Nabi dawuh, yang namanya kaya manggone nang bukan seberapa banyak harta kita ora. Nek sugih mung perkara harta berapa kita han banda kita menungsa kaya perkara banda kaya nginum banyu segara. Semakin kita minum semakin ngelak rasa nang tenggorokan. Nggih. Tengkerongkongan semakin ngelak kurang baik. Apa yang membuat kita bahagia, apa yang membuat kita marem, orang kejabalia syukur nang dada, syukur nang jero ati, asyukru ala nikmat. Kenapa? Laisal ghina an kasratil arad walakinal ghina ghina nafs. Yang namanya sugih manggone bukan seberapa banyak harta kita ora. Yang namanya sugih manggone seberapa kita syukur kulon jenengan karo Gusti Allah. Amin Allahumma. Nomor 2, carane tambah hebat ono Banjar Anyar. Caranya adalah ayakuna auladuhu abroron. Kon pada mencetak generasi sing abror, sing bagus, sing soleh, kelawan soleh. Carane mencetak generasi soleh-solehah dari kandungan wis ana pendidikane. Kandungan, nggih. Bayi umur 4 bulan selamatan. Iki napa nggih? Tangeri kita sawonten, Bu. Aja nanti ilang. Ditularna maring anak putu kula njenengan. Acara 4 bulan bayi mendapatkan niki janin mendapatkan apa? Ruh karo Gusti Allah. Umur 120 dina. 40 dina pertama bayi wujude banyu suci. 40 dina keloro bayi wujude getih blondo. 40 dina ketelu bayi wujude daging blondo. Janin 40 genep 120 dina. 120 dina pada baik etungane 4 bulan. Fanfuhurruh ditukan nyawa ke dalam jabang bayi. Maka ibu hamil 4 bulan jerek wis mulai obat keduten deg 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 jerek. Nyong kan urung tau meteng. Mulane umur
umur 4 bulan wis mulai obah ya, karena diberi nyawa karo Gusti Allah. Syukur karo Allah, alhamdulillah. Ya Allah, jenengan ngrasakaken bayine ana nyawane. Matur nuwun karo Gusti Allah, syukur asyukur ngala nikmat. Ini pendidikan prenatal. Engko maning 5 bulan, 6 bulan, 7 bulan, 7 bulan jungkiran. Maksudnya sirai bayi jungkir maring ngisor, sirai bayi maring ngisor jungkiran. Jungkiran bahasa Arab kabun, kabun. Wong Jawa areng ngucap kabun kangelan metune kebak. Nggih, mulai 7 bulan selametan maning anak apa nih? Anak tumpenge. Anak apa nih? Anak kelubane. Anak apa nih? Kelubane ya anak ampase. Anak apa maning? Anak kupat, anak lepet. Nggih napa nggih? Tumpeng masyarakat Banjaranyar ayu kon pada tumpeng. Metu ibadah sing pada mempeng tumpeng. Kadang kala tumpeng dimasak karo bumbune arane tumpeng bosok, kudu sega bosok. Tumpeng bosok utawa ana pelas, pelas maknane ayub masyarakat duku cenggot kon pada pelas, nempel ati ngibadah sing pada ikhlas pelas. Jejere maning ana kuluban, kuluban maknane kolbun ati sing sumeleh karo Gusti Allah. Kuluban urung darane kuluban nek urung ana ampase, ampase kang tembung anfasuhum, nafas kulun jenengan kon pada dadi siji krono kita nyembah karo Gusti Allah. Kupate cacahe telu, siji kupat lepet, loro kupat cinta, telu kupat selamat. Kupat lepet sapa bae sing ngaku lepat, kaluputan dilepet, diluput-luput, kalepetan, kalepetan di ngapura karo Gusti Allah. Kupate kupat cinta sapa ngaku lepat, dicintai karo Gusti Allah. Kupate kupat selamat sapa sing ngaku lepat, selamat dunyane, selamat akhirate. Allahumma nyatane ana dua makhluk sing diparingi salah karo Allah. Siji makhluk namanya manusia, loro makhluk namanya iblis. Loro-lorone ditakdir nggawe keluputan. Bedane loro-lorone gawe luput, loro-lorone diparingi kesempatan. Bedane manusia namanya Nabi Adam diparingi kesempatan go tobat, gelem tobat. Tapi iblis melakoni salah ya diberi kesempatan gak tobat, tapi malah deweke tambah gede ndase, tambah gede sombong, malah dilandrat karo Gusti Allah. Ora sida munggah swarga maning. Nabi Adam nglakoni luput, nglakoni salah, ya deweke salah, tapi gelem memberi, gelem nyaluk pangapura, gelem kupat ngaku lepat karo Gusti Allah. Munggah wong mulai maning teng swargane Allah. Nabi Adam mbah kula panjenengan teng swarga, amin. Allahumma coba mulane umur 4 bulan, umur 7 bulan, let pitung dina lahir dijenengi. Syukur-syukur anak rezeki sisan dikekah, anak lanang wedus loro, anak wadon wedus siji. Syukur-syukur ana rezeki sekalian diakikah. Akikah minimal pitung dina kelahiran bocah kena dikekah. Maksimal, maksimalnya tekan kapan-kapan, tapi maksimal afdol bocah dikekah afdole sampai sedurung akil balik, itu batas afdol. Tapi anak kenyum tak kekah wis SMA kepri masukin, ya ora apa-apa, enggak masalah. Nini-nini dikekah, ya ora apa-apa. Cuma rasa ngeluh acara potong rambut. Iya, acara keka masulin kula nyonten dongane niki diakekah. Kula wong duwe anak wis gedhe tak akekah. Nggih jebule karo acara berjanjenan. Ya Nabi salam alaikum, muter diuter-uter dikendong karo jari. Ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Ora acara potong rambut titik niki jar-jaran bayi 7 dina malah 70 tahun. Ya Allah, apakah boleh tiga kau spus balik tiga kaya kena-kena bayar, ora masalah. Tapi hake wong tua maring anak kewajibane, hake anak kewajibane wong tua maring anak itu urusane wong tua maring anak TK. Tapi nek jenengan takon batas afdole, afdolnya baguse 7 dina lahir minimale
utawa mengko tikel pitu berarti 14 dina kelahiran. Nek ora pitu ne maning selikur dina kelahiran. Kok ora ya rosan deleng tanggalan. Rosan deleng tanggalan kapan bae kena. Tapi akikah itu kewajibane wong tua maring anak. Batas afdole minimal pitung dina lahire, maksimal sampai sedurung akil balik itu batas afdole. Wondene wis balik ketika ya tidak masalah ora apa ora apa. Mendapatkan esensi tujuan dari akikah. Apa tujuan akikah Bu? Memisahkan jiwa anak dari sifat-sifat hewan. Sifat-sifat hewan ora duwe izin. Contoh wedhus. Wedhus mangan suket tandurane tanggane orang nganggo izin ora apa-apa. Wedhus ora duwe izin. Kucing tumpak-tumpakan kucing lanang kucing wadon ora ijab kabul. Ora apa-apa wong kucing. Jaran, jaran ki hewan sing paling gagah. Kula masih lah kalah karo jaran. Nyong mereka kalah karo jaran. Lho kok bisa Mas? Jaran kae kacamataan. Jaran kae sabukan. Jaran kae sepatuan katok endi? Wis gagah nganggo kacamata, nganggo sabuk, nganggo sepatu ora katokan. Jaran, ya ora apa-apa wong anu jaran. Coba niki. Hewan wong anu hewan, maka sifat-sifat hewan itu kersane kulon jenengan nyuwun karo Allah bocati akikah. Kula ditakoni Mas Ulin, apa sedurung wonten Kanjeng Nabi sana akikah? Ya sudah ada. Cuma jenenge bekek zaman jahiliyah. Zaman jahiliyah wis ana akikah sudah ada. Tapi wong jenenge budaya jahiliyah le nyembelih nggo kekah Bu, ora terima wedhus, ora terima kambing, ora terima domba. Lah nganggo le apa? Zaman jahiliyah wis ana kekah, cuma zaman jahiliyah kekae ora terima wedhus, ora terima domba, ora terima kambing, nyembelih macan. Nyembelih macan, nggih, macane disembelih engko getih sing mengutur. Getih sing mengalir, getih sing muncrat nika diwadahi nggo adus bocah. Min bocah sing deke kasangare kaya macan, wibawane kaya macan, petarung kaya macan, seneng gelut kaya macan. Jenenge pejaman jahiliyah tapi jeneng Nabi datang innama bu'istu li utamima makarimal akhlak. Jeneng Nabi rawuh supaya dandani akhlak kula panjenengan jaman jahiliyah digawe terang benderang karo Gusti Allah lantaran Kanjeng Rasul. Dandani aja macan yang bertaring hukumnya haram dimakan dagingnya. Genti aja macan napa yo sing halal kambing niku domba cara arep mriko domba penggembala domba kambing niko kathah domba kathah kambing kula jenengan dherek karo Kanjeng Nabi ana rezeki sekalian di akekoh alhamdulillah. Tanggane kon rawuh mendoakan sedakoan sedako sing jenenge sedako nggo ngelunyu-ngelunyu donga gampang dijabah karo Gusti Allah. Sedako juga lantaran daul balak wal amrod penolak balak penyakit bakale lunga barokah sedako Allahumma. Tapi wong sing pelit aja maning zakat sing wajib wong sedako bebabar. Blas dheweke ngerti tanggane ana sing kencoten madang kangelan mangan berkasa kangelan tapi mripate pura-pura ora kupinge pura-pura ora kuwe besuk nang ora-ora masyar gambarane ora peta menungsa jedul kang ngalam kubur teng ora-ora masyar padang masyar niko Mas gambarane ora peta menungsa wong pendit kumet bakhil bertitil gambarane kaya ngapa mripate sajambe sirae sajambe garing mripate saterbang miring saterbang miring wetenge sa gunung sumbing sikile sak damen garing wetenge sa gunung sumbing sikile sak damen garing gambarane wong pel
wong med, wong bah, wong bedit. Gue besok nang orang-orang masyar kaya napa bu gambarane. Sirae sa jambe mripate sa terbang, sa terbang miring si petange sa gunung sombing si gile sa damen petange sa gunung si gile sa Tu cuma ijazah dungo bahasa Jawa nyuwun karo Allah. Allahumma katrani tri sugi sapi sugi pari Allahumma katrani tri sugi bebek sugi Allahumma katrani tri sugi bebek lalu ngaji karo kula enjange bapak badhe subuh teng sofa teng niku lincak risban ngarep karo bar ngenteni awan-awan niku bar subuh karo si Iran. Allahumma katraki tri oranana udut oranana kopi oranana kopi lah ibune ngerasa disindir ibune semaur nang dapur. Allahumma katraki triwong duit belanja urung di Allahumma katraki triwong duit belanja terus ngopi belanja ni mudun duit entonga. Allahumma ubat ubat bisa nyandang bisa ngliwet bisa ngliwat Allahumma ubat ubat muka muka binaringan selamat Allahumma ubat ubat muka muka binaringan salatullah salamullah ono pagar kayune munggur banjar anyar muga tambah Allahumma ono pagar kayune munggur banjar anyar muga tambah gedang raja nandur nanggon peteng-peteng masyarakat soka raja ayu pada meteng bareng banyak anak banyak rezeki Allahumma masya Allah gini ke tuku tomat nang Kalimantan atau temen ya tuku tomat nang Kalimantan tetap semangat kanggo masak kanggo masa depan lombok rawit pedes tenan golek duit kanggo lamaran lombok asik oh yang golek duit
Lombok rawit pedes tenanan golek duit kanggo lamaran. Suket Jepang tinggu nambani nek di sawang-sawang kok tambah ngangani kok tambah ngangani. Tuku dawet nanging sarawit sirahe mumet ora duwe duwe umpah temen. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Muhammad. Yo niki luar biasa demahe sadi khitan mergane siksa kubur kowe jalarane ana dua lubang. Satu lubang bawah hidung, nomor dua lubang jero sarung. Apa lubang jero sarung siapa? Siji lubang bawah hidung, maka salah satu wong sing ahli swarga dirindukan digandrungi oleh swarga adalah hafizul lisan, wong sing bisa ngreksan jaga kelawan lesan. Lesan kue wajo galagil, bocah arep selamat bisa karena lesane, bocah arep digebuki nang tengah gili juga bisa karena lesane. Ana wong gelut nang pinggir gili, ulo weruh semata-mata semripat-meripat. Ya semata-mata kan semripat-meripat. Ya Allah pada gelut bat. Gara-gara apa? Niku lesan. Gara-gara sepele lesan, bocar digebuki nang gili ya bisa karena lesane, bocar mulia bisa juga karena lesane, bahkan siksa kubur bisa juga lantaran karo lesan. Lesane bukan nenggo solawatan, bukan nenggo puji-pujian, bukan nenggo ngandani singapi karo kancah batire, malah lesane nggo fitnah ngana fitnah ngene, obar-obar ngana obar-obar ngene, ngomong elek ngana omong elek ngene, naudzubillahi min gara-gara lesan. Bahkan anak penyakit lantaran lesan. Apa ana Mas? Kata penyakit wong mriyang gara-gara omongnya kewelek, omongnya dewek. Wonten wonten cara ilmu Jawa niki mumpung Senin wage. Mumpung Senin wage kuwi nek cara mbake napa dina sing gendol nggo mejang ilmu. Iya nggo nampang ilmu ya cepet. Wage nek pahing panas napa panas dan nek pon lelet kados kula kula kan pon lelet banget bocah iya pake cepet oleh mudun ilmu cepet diulang apa-apa nyantolan kowe wong nek laire pake cepet diulang apa pamaning Jumat kliwon Jumat kliwon kowe ilmune cepet nangkep niki nek cara mbah-mbah kula ngendika bocah nek leret Jumat kliwon ilmune cepet nangkep tapi ngeyelan toe iki kudune anak guru sing bener-bener diguku nggo ngigubna bocah pinter-pinter nangkepan cepet ilmu apa-apa nyantol niku nek Jumat kliwon nggih nyantol tapi nek kudu duwe guru sing temenanan diguku lan ditiru mergane apa nggo mengarahkan. Nek ora, kowe bocah pancen ngeyelan nggih. Ngeyelan kudu apa-apa kelakon, mulane kudu ana wong sing bener-bener diguku sebagai guru kudu digurokna. Niki bocah sing gemopo. Kliwon kudu duwe guru sing bener-bener bisa mengarahkan maring bocah tersebut maring kebaikan. Allahumma amin. Ini ngomong wae. Ana penyakit sing gara-gara omong. Lesan. Wonten tiyang tenggene kula. Mas Ulin kula nyuwun banyu. Depan nang jeneng tong dalem urut banyu ya dua. Maksudnya sing ditongani kok. Oh. Lah pripun Mas? Kula niki mriyang ora ana tambane. Lah nang apa? Wis disuntik ku wis. Maring dokter wis disuntik ping 70. Ora mari-mari. Pripun niki Mas Ulin? Kula ilmu Jawa berusaha ikhtiar.
ilmu Jawa ana petung sabdo. Wono tirta sabdo guna lepas. Ah niki tungen Jawa. Dilalah tibane-tibane sabdo omong. Napa? Diatung kula mematur jenengan duwe salah apa karo wong dia? Natoni, lho iya kan? Tajamnya pedang kena tangan akeh tambane, tajamnya lidah kena ati, kemana obat harus dicari. Begitu Besti? Iya. Iya. Nggih, ana penyakit gara-gara lesan. Lah cara nambane ning priwe? Kula matur. Jenengan tau duwe salah apa karo wong utawa tau duwe utang omong apa karo wong atau utang apa karo Gusti Allah? Utang omong karo Gusti Allah siapa? Nadar. Utang karo Gusti Allah. Kue dadi beban marai pikiran marai penyakit. Niki. Dadi ternyata ana penyakit orang mung gara-gara corona. Orang mung gara-gara masuk angin, tapi juga gara-gara omongnya derek badati lantaran penyakit mulane omong sa omong dijaga temenanan kulo panjenengan alon-alon mergane apa? Mergane penduduk swarga rindu gandrung kangen kepada siapa? Masyarakat Banjaranyar yang bagaimana? Yang hafidul lisan bisa jaga ngreksa kelawan omonge dewek merga wong kue bisa mulia gara-gara omong, wong kue kenang penyakit juga bisa gara-gara omonge dewek, arep dikebuki dibuli nang ngake juga bisa gara-gara omonge gara-gara lesan juga tadi sebab siksa kubur saged. Nomor 2 lubang bawah utawa jero sarung pipis senggon-nenggon ora cewok dan kadangkala bukan ini diresiki karo banyu malah nganggo obat apa berbagus nganggo obat abidna pipis rambung wer. Lha wong ngono orang ana banyu maksudnya lah wong lak banyu kepriwe maning? Bukan enggak Islam mengajarkan yang namanya al istinja. Ngertos al istinja? Istinja kuwe artine cara ngene kula maos arane peper. Teng mriki napa? Oh sami peper. Peper carane nganggo watu nggih. Peper dipake ada syaratnya, syarat diantaranya peper selama najisnya belum kering. Lho, pakainya peper. Memang langka-langka banyu babar belas orang nanam banyu menggunakan alas nang hutan langka banyu sama sekali samsek sama sekali langka banyu, maka yang pertama pakainya batu, 3 batu. Caranya bagaimana? Caranya misal ini misalnya ya mik sampean. Caranya 3 batu. Jot diniati peper, bismillah ya Allah gula peper mugu-mugu resik karena Allah tul buah usang gonyo-gonyo kumanungi lemu di ambil lagi tun buang ambil lagi singanyar maning tun buang siji nganggo watu 3 batu langkah 3 batu pakai 1 batu 3 kali tul-tulane tul singanyar tul singanyar maning tul buang nganggo watu orang anak watu mas anu nang alas anane apa wit as-sajarah pakai pohon nganggo wit ora kabeh wit mas wit pring aja tinggo aja witring akhirnya lu gutek yang ngono janjura babak ya si nganggo batu 2 pakai pohon goleta pohon yang permukaan kulitnya kasar bisa menyerap kotoran berwujud air kan banyu kotoran senikur sepira asing penting kena nggo apa jenenge iya nggo peper meresep lah teng wit niku teng kulit pohon niku nomor sikis modern nang bakul warung wis ana tisu basah dadi tisu basah kena nggo nang kene kena nggo nang pertelon Banjar anyar niki men ora kenang pasal napa Bu perkara siksa kubur nggih lha kula ngajak ayane iki kula diperke ibu-ibu Mas Ulin nggih Bu kula jeneng takon apa ning alon-alon nggih kula isin. Dan apa sih Bu? Dan ini kulan jenangan mau jenangan mulang perkara peper ngomong lanang gampang mikir kena dicakel. Dan terus Bu, dan ini anggar kuda sing peper kepripun ini Mas Uli.
Ulahnya jeneman dan bingung jawab, tapi pengen ngomong ilmu ya kalau terangkan. Ulah ini kalau nawan gini, ribun nih ribun. Tetep peper, nganggurnya waktu, gini. Tapi aja sing cilik, aja sing. Lah sing nganggo waktu geplakan sing gedhe wae. Langsung di kecuk-kecuk nang ora pro. Niki dijaga temenanan, mergane apa? Kopi pi sembarangan mboten cewek, Mas. Niki terutama wong lanang janji tur. Nggih, mboten diwawi iki dadi sebab siksa kubur na'udzubillahi min. Maka barokah dimah izatipun khidan, wis sudah tidak ada penghalang di pucuk. Tengriki nopo kulit niku katir nopo ikut nopo katir ye. Kalau tidak dihitan niki katirnya jadi menghalangi nopo niki jadi sebab nempel kotoran, nempel najis. Nek sholat esyono najis nang katir niku menggerombol nang bagian niku, maka sholatnya ora sah, mergane wudune ora sempurna, toharowe ora sempurna, jadi sholatnya ora sah. Maka niki simpnopo sepele tapi perkara nih dahsyat urusan nih karo sah ora teso sholat. Maka demah isyadi khitan men tidak ada penghalang dari niku mergane men ora nempel kotoran nempel najis kotoran, maka sudah tidak ada penghalang, wis bersih sholat wudune sempurna, toharwe sempurna, sholatnya sah, tambah sah, amin Allahumma. Maka hal ini sarang-sarang penting ngertosi ben golongan jenengan dadi golongan wong sing dirindukan oleh surganya Allah, masyarakat Banjar Anyar khususul khusus wonten ning Dukuh Jenggot. Mugi masyarakatipun tambah barokah, keluarga sakinah mawaddah warahmah, uripe tenang, rezekine gampang, sing duwe utang bisa ngripit utang lunas, kape lunas utang Allahumma. Anak-anak sing soleha, ahli ibadah, pinter, amin Allahumma. Bibarokatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ditunggakaken ku sedaya masyarakat Dukuh Jenggot khususul khusus wonten ing desa Banjar Anyar tansah keluarga kabeh ingkang mawaddatau warahmah ma'as sakinah minad dunya ilal akhirah. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa dhahrina wa maulana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hablana min azwajina wa dhariyatana qurrata a'yun waj'al lil muttaqina imama. Rabbana hablana minas salihin. Rabbana hablana minas salihin. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilayka ya'udus salam. Fahayyina rabbana bisalam wa dakhilna aljannata dar salam. Tabarak rabbana wa ta'adiyyadil jalali wal ikram. Allahumma inna as'aluka salamatan fid dinina wa afiatan fil jasadina wa barakatan fi rizqina wa ziyadatan fil ilmina wa taubatan qabla al-madina wa rahmatan inda al-madina wa maghfiratan ba'da al-madina. Allahumma hawwin 'alaina fi saqaratil madina najata minan nar wal 'afwan dal hisab. Allahumma katra kidri suki sapi suki pari. Allahumma katra kidri suki bebek suki meri. Allahumma ubat bisa nyandang bisa ngliwat.
Allahumma ubat-ubat masyarakat Banjaranya rasa karacatan sawpina ringan selamat selamat dunia nih selamat akhirat nih mulia dunia nih mulia akhirat nih lari soleh solehan zuduriyai Allahumma lancar rezeki nih berkah uripe Allahumma Rabbana atina fid dunia hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma mada ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin يا أرحم الراحمين فرج عن المسلمين والحمد لله رب العالمين ببركة الفاتحة الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين مولاي صل وسلم دائمًا أبدًا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حال من الأحوال مقدم يا ربي مصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ارحم Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Terima kasih konco-konco sahabat Amsor Banjar. Terima kasih juga sedoyo para santri kanca-kanca kula kabeh lan masyarakat Banjaran khusus-khusus dukuh jenggot moga-moga tambah berkah Allahumma. Terima kasih matur nuwun wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.